Bismillahirrahmanirrahim. Baik, kami ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng panggihan malih sesarengan keluarga besar Sinirok Setiakawan saking dusun Kali BP ingkang dipun pandegani dening Bapak JIOY. Telu menika pagelaran Sinirok Setiakawan dipun undang Bapak Agus Filio, Ibu Agus Filio sekeluarga nggih saking dusun Padang Kerajaan nggih. Dalam menika pagelaran Sinirok Setiakawan nyambut gawe bebarengan Jafran Audio Sound System nggih saking babaan kagunganipun Mas Dodi lan ugi kolaborasi bersama Ardis Video Shooting nggih Mas Eko Oke saking Dawan Lor Sukodono. Promotor ada Mas Arsa nggih. Saderengipun panjenengan mirsani Kebiarirok Setiakawan kula ngaturaken tunggal tembang spesial kangge sing duwe gawe winginane pedhuk ning kidul kini nggih njaluke kapi loro. Oke. Coba dikai kapi loro Mas. Masih bersama Setiakawan Original. Garising kerasa rika garising rumangsa rika sayang raina bengi sun pikirake mumpung emang abanake ana nawinana jodoh ambirika. Hey! Masih bersama Setiakawan Original. Umpama salah paran salahe kaluput paran lupute karya disepelekan sampai awal gering-geringake timbang ison pipi lara sing kuyang
umpama salah parang salahe kok luput parang lupute karya disepelekaken sampai awak gering-geringaken ati yang isun dipiloro si kuyan isun nyongko mumpung emak apa make ono nawinono jodoh ambi riko. Hei di intro mana ngalon-alon Mas Arif. Hei hei umpama salah paran salahe kok luput paran lupute karya disepelekaken sampai awak gering-geringaken tibyang isun dipiloro sing kuyat isun nyongko mumpung emak bapak make ora nani nono jodoh ambi riko. Oke, satu tembang spesial kangge Bapak tuan rumah nggih. Dan untuk lagu yang kedua masih akan dibawakan oleh Mama Tunami. Kepada Mama kami persilakan, sumangga Mama.